Mas, kenapa LC rata-rata cantik-cantiknya poleng-celeng? Lha kowe pengen duwe bojo LC, apa pengen duwe bojo sing spek LC? Iki ngene lho tak genahne ya. Mbok kira LC iki sing ngragati wong siji. Iya enek wong pira sing ngragati LC iki. Mangkane iso mendino nyalon, pe budal nge-LC, skincare ndak karu-karuan. Iki sing ngragati gak wong siji kuwi. Nyapa kowe melu arepan melu ngragati. Yah, yah, yah. Rokokmu sik utilan kok dulinan LC barang iki lho. Wis ora usah wis ngopi duite nggih wul 50.000 cari teman kuwi lho malah jojis. Ora usah dulinan LC. Sekali kowe ngopeni LC, yuh, lho tanahe mbahmu sakan apa omahe mbokmu karo kadol kok. Wis ora usah neko-neko. Yo diwulne ae, duduk melingkar, gelas diputer, ngono lho.